Waalaikumsalam. Kopi. Siap. Kopi cu. Oke. Lerene alir angin nih carane. Kopi dirgani dhewe. Eh, untung wonge kuwi. Iki bayar langsung apa utang? Loh. Ya umume no, ada barang itu ada uang. Ini wis 2000. Siap. Kilo. Wis. Kasu yo. Suwun yo. Yo. Nang nyete. Aku apa yang ngombe kaya adus kotak sih, menua sih diseduh sih aja lali, moco bismillah bismillahirrahmanirrahim ya Allah, ngombe kopi niki berkah eh, dileng eh rokoknya juga nih, tapi orang itu nyebut rokoknya iya Dang to diombe. Sik to sik ben merem to. Keselak kok. Biasa keselak kok. Matur suwun nggih Pak Alan. Iki Pak Alan selir sponsore. Sponsor kan bayar, emang bayar kok. Oh iya iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bariki saiki di CT. Don, ben apa di CT? Ben rasane kok kopi to. Wong tulung aku yo nyete. Tak dudu wong tulung aku enggak usah di CT. Yo dicelupne lho. Lah wong wis kok kopi kok mangga nyete. Ben mesti nyetre-nyetre aku mesti ngono. Gak usah diatre-atre, saya ngatre-atre dewe. Oh iya, manut. Yes. Nanti bestimu. Ajo dong. Buka ajo sih. Nah, wis yo. Iki jenenge CT Tulung Agung. Ndak mbok gambar. Ndak mbok gambar wayang. Ora iso. CT sendok. Nang disedot no. Sik ya. Enek syaratnya gak sih? Syaratnya apa? Ambekan pokok. Sedak sepuh. Sedak sepuh. Wes.